Ayo. Loh, bae kok golek jaran iki lho. Nah, cahya jelas kok jaran. Bae nyamene kok ten jaran kok nek dadi iki kok piye, Mbak? Eh, ayo. Eh. Oh. Ya eh. Heeh. Nah. Andika Jaya. Masih. Ayo. Dalem, Mbak. Gue tak sangoni dik, aja kuatir. Kualik dik. Kualik. Gue kena, kena nganune jarane yang kena diwalik. Hello. Tani derek jaran. As. Ayo apane sing cepot. Medun dek oleh tambahan sangu. Nek gelem gelem jaran medun oleh tambahan. Ujian kok rayap. Ahe. Oh. Oh iya. Oh eh. Ahe. Ah oh. Oh iya. Ahe. Awas. Oh. Ayo. Aduh kacaya lo iki. Le wong sepuh iku kate mbok caplok. Bong ya wis wis. Bintang tamunya di kece. Soale mariki ilang deh. Hilang. Bapak dan
Let's go. Ya sih. Jarane nyileh. Tak pek wis kan. Tak setrekno meneh.